isih nampak tapi uteke. Lah ya utekmu dengenane setruk. Lah tuwek cowokot. Ngono cara kok rungono Mas Manten. Diwalik ngoto bogomo. Ngoto bogongo. Ngoto bogomo nggo cekelan manten. Contoh ngomong sing apik-apik. Dadi wong lanang karo wong wedok kudune ngomong sing apik-apik. Engko nek ora iso ngomong sing apik-apik luwih becik meneng. Kaya bojoku wis tak latih meneng. Dadi apa-apa tak omongi meneng. Salah tak seneni meneng terus bendino meneng check out Shopee terus. Iya. Ngomong sing apik-apik. To atine ya to awake. Nek wis omah-omah kudune iso to. Ya Mas ya. Iya Pak ya. Rungono tenan iki. Iki rungono tenan iki ketoke enom tapi tuwek iki. Sing ngomong dudu slentem iki. Iya. Ngoto bo kudune duwe bondo. Oh iya. Atau bekal atau yang dinamakan itu bekal itu ya. Iya. Bondo. Nek sing wedok bondone ya bondo ayu iso, bondo